Bismillahirrahmanirrahim. Inna min akbaril kabair satuhune ikut tetep saking pira-pira saking leuwih gede-gedene pira-pira dosa, gede-gedene dosa ayal ana apa yang tangalanat arrajulu sapa ngalanang walidah ing wong tua rorone rajul. Kila diucapkeun ya Rasulullah ya Rasulullah wa kaifayan alebo kaya opo ngalanat arrajulu sapa ngalanang walidayhi ing wong tuane rajul. Kala ngadawuh ya Rasul ya subuh mesuhi arrajulu sapa wong lanang abba rajuli ing bapane lanang kang weweneh. Paya subuh maka kadi-kadi mesuhi iya abba rajul abahu ing bapane rajul. Waya subuh lan mesuhi iya rajul abba rajul. Waya subuh lan mesuhi abba rajul ummuhu ing biyange rajul. Inna sarana satune leuwih ala-alane manusia manjilatan apane martabate indallah munggu Allah yaumal kiamah man iku wong tarakahu kang ninggal ing siman anasu sapa manusia ittiqa apuksihi karena arah-arah wedi ka alaane man. Innallaha ta'ala huwa tegese Allah assalamu iku dat kang ayeuna aweh kasalamatan. Paida koda maka tatkala duduk ahadukum sapa salaji sira kabeh bisolati dalam nalika salat palyakul maka becik ngucap yahad ngucap attahiyatu lillahi wassalawatu wa thayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Painakum maka satune sira kabeh idaku tumuha tatkala ngucap sira kabeh ing kalimah asobat maka ngenani yes kalimah kula abdin ing saban-saban hamba lillahi kadu Allah solihin kang soleh bis samai wal ar. Asyhadu lan lapad aslan ngucap lapad asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu rasul liyatahayyar maka aina kari-kari derapon yang tak milih ya. Liyatahayyar maka karena aina liyatahayyar maka kari-kari becik milih ya sahabat minal masalati saking aina panyuprih ma ing barang sya kang karep ya sahabat. Inna rahimah satuhune sifat asih sajinatun iku jalan sawiji minar rahmani saking Allah kang sifat rahman. Faqala Allahu ta'ala man wasolaka utawi sapa wong iku nepungkeun kabagusan ieu si man ing sira wasotuhu maka nepungkeun ingsun ing ayeuna man waman qata utawi sapa iku megatkeun kabagusan ieu si man ing sira qatatuhu maka mutuskeun ingsun ing ayeuna man. Inna syamsa wal qamar ayatani iku tatengger roro ciri roro min ayatillah saking tanda-tanda kekawasan Allah. Layan khosipani ora nono samagaha ieu sameslan qamar limauti ahad kena maute wong sawiji walale hayati lan ora kena uripe ina si ahad walakin yukhawifu tetapi yang ngawedeni Allah sapa Gusti Allah bihi makalawan samaslan qamar ibadahu ing pira-pira hambane Allah. Fa idza ara-itu maka tatkala ningali sira kabeh zalika ing ikilah iki madkur padu samagaha Padu maka bacik ngadoa sira kabeh Allah ing Allah wa kabiru lan maca takbir sira kabeh wa sallallahu salat sira kabeh wa tasaddaqu lan sedekah sira kabeh hatta yang kasipas sehingga narima padang ma opo barang bikum kang tetep ing dalam sira kabeh. Inna sidqa satuhune jujur yahdi kunudukeun ye sidqa ilal birri maring kabagusan wa inal birra satune kabagusan yahdi kunudukeun ye sibir ilal jannati maring surga wa inna rajul satune wong lanang layas duku iku yakti jujur ya rajul hatta yuktabu sehingga ditulis ya rajul indallah siddiqon ing wong kang akeh benere. Wa innal kadib dan satune bohong yahdi kunudukeun ya kadib ilal pujuri maring lacur wa innal pujurina satune gawe kelacut yahdi kunudukeun ya pujur
Ilanari maring neraka wa inal satune wong lanang layak sibu iku yakti goroh ya rajul hatta yuktabu sehingga ditulis ya si rajul indallah kadzabani wong kang akeh goroh. Inna ma ta'atu pastine utawi ta'at fil ma'ruf iku tetep ing dalem ana ka ma'ruf bagusan. Inna tujaro satune pedagang yubasuna iku bakal den tangikaken ya tujar yaumal kiamah pujaron hale kang lacut ila manit tako angin wong kang wedi ya siman Allah ing Allah wa barro lan gawe bagus ya siman wa sedekah lan gawe sedekah isman tahu jujurnya. Innal halif satuhune sumpah man pakotun ikut tempat man pakoh lisilatin kadue barang. Man pakoh teh tempat ngahanguskeun samanya. Tempat ikut tempat ngahanguskeun isilati kadue barang mah mahakot luntur kang aina nga turut kang nya ngaburkeun gitu enas lis kasib kadue kasab kela coba ke kela tawalah. Inna min baril biri satuhune in lamun inna satuhune min abaril biri iku tetep setengah saking leuwih bagus-bagus seka bagusan aya sila poin tanapungkeun arajul sepong lanang ahla wadin ing ahli kakasih bapane rajul ba'da ayu wali ing dalam sauseyen ta ngurus ieu si abi rajul juwalia isa ngurus rajul. Inna kadib satune goroh alaya ingat singsun laisa ikorana ieu kadib ka kadibi ala ahidin iku kaya bohong ingat wong sawiji paman kazaba man alaya ingat ingsun muta'amid dan hale maha paliata bawa maka becik cawis-cawis ieu siman maka dahu ing tempat odoke siman minanar. Inna minal bayan satune ketep saking pepertelaan la sikron opo yakti ono sihir wa inna min syi'rin satuhune ketep saking syair la hikmatun opo ono hikmah hikmatan. Inna min ibadillah satuhune iku tetep saking pira-pira hamba Allah man opo ono wong la aksama lamun sumpah ieu siman Allah la abarahu maka yak tinggal luaskeun ieu sumpah iman asam. Inna mimma satuhune iku tetep setengah saking maka yak tinggal luaskeun ya Allah iman gitu nya. Inna mimma rakasatune iku setengah bagi ngadra kakang nemu ana susapa manusia min kalami nubuwah saking kalam para nabi kang awal di dalam tastahi tatkala orang nonomi kaisin si tastahi opo lapat kita di dalam tasti opo lapat di dalam tastahi pasna tatkala orang migawe sirap pasna tatkala orang mika isin sirap pasna maka migawe sirap maing barang sita kang karep sirap gitu. Inna hadinar satune iki neraka inna mahia pastine utawi ieu nar aduun seuneulah geni aduun iku musuh lakum kadue sira kabeh fa idzanim tumar tatkala turu sira kabeh paat pi uka maka becik mareuman sira kabeh ha inar angkum saking sira kabeh.
Innallaha ta'ala wa rasulahu harrama iku ngaharamkeun Allah lan Rasul bai al khamri ngajual khamar wal maitah lan bangke wal hinjir wal asnam lan patung. Inna min ahlakil mu'mini satuhune tetep saking ahlak mu'min kuwatan apa ana kakuatan min dini saking agama wa hazman lan aina kapengkuhan pilini ing dalam aina leuleus wa imanan lan keimanan tu yakin ing dalam yakin wa hirson lan kasemsrem fil ilmi ing dalam ilmu wa syafaqatan lan kawelas pimikotin ing dalam aina karesep wa hilman lan sifat limpi ilmin ing dalam ilmu wa qasdan lan aina nejak piginan ing dalam kesugihan wa tajamulan lan gigindingan pipakoti ing dalam tingkah butuh wataharujan lan ngadohi anit tomak saking tomak wakasbanan kasapil halal dalam barang halal wabironan gawe bagus bil istiqomah ing dalam istiqomah wanasyatan lan tanginas bihuda ing dalam aina nuduhkeun wa nahyan lan nyegah ani syahwati saking syahwat wa rahmatan lan welas lil mahjudi kaduwe wong kang payah. Wa innal mu'min lan satune wong mukmin min ibadi ku tetep saking pira-pira hamba Allah la yahipu min ibadilah saking hamba Allah gitu. La yahipu iku ana ain la yahipu iku ana bedegong ya si mukmin alaman ing atase wong yubgidu kami kabendu ya si man ing mukmin wala ya samu gawe dosa ya si mukmin man ing wong piman ing dalam wong yuhibu kang mikademen ya si man ing mukmin wala yudayyi lan orang ono nyia-nyia ieu si mukmin ma ing barang ustudia kang dititipan ieu si mukmin ing ma wala yahsudun ono hasud ieu si mukmin wala yatamulan orang nyacad nyacad ieu si mukmin orang nyacad wala ya'an orang ngalanat ieu si mukmin wa ya taripulan mengakui ieu si mukmin bil haqi kalawan hak wa illam yushad lan sanajan oraden saksian yusad disaksian isi hak alih ngatasi mukmin wailatana bazulan orang nyebut isi mukmin bil alqab kalawan alqab kang ala bis salating dalam salat mukhasyian hale mutakhasyian hale khusyuk ila zakati maring zakat musrian hale age-age pizal zalating dalam goncangan kagoncangan wakuron lan hale aina waktu tenang piroho ing dalam waktu senang syukuron hale syukur konian tur kang narima tur hale kang narima biladi kalawan barang lahu kang tetep kadue ladi layadai orang ono ngajak isi mumin ma ing barang laisa kang orang isi malahu tetep kadue isi mumin wala yujmil lan orang ono ngumpulkeun orang yujmil lan ono ngumpul wan ora ngumpulkeun isi mumpil gading dalam kaambak wala yaglibuh lan ora ngalindih ing mukmin syuhu apa koret an ma'rufin saking kang den kinawaruhi kang dikenal lah ma'ruf kang den ma'ruf saking kang dikenawaruhi yuridu kang ngarepkeun ieu kang den kinawaruhi ma'ruf teh nanti kang deng baguskeun yuriduhu kang ngarepkeun ieu si mukmin ing ma'ruf yukhalitu cecampuran ieu si mukmin anasa ing manusia kaya lama darapon denta weruh ieu si mukmin wa yunatikuhu hum lan cacarita ieu si mukmin ing nas kaya hama darapon denta paham ieu si mukmin ing nas wa indulima lan namun didolim ieu si mukmin wa bugia lan di ayeuna bugi dan dilacutan sop wali ngatasi si mukmin sobaro maka sobar ieu si mukmin hatta yakuna sehingga ono ar-rahmanu sapa Allah kang sifat rahman wa ya rahman alladzi ikudat yantasiru kang nulungan ieu alladzi lahu kadue si mukmin
Inillahi satune kutub kadua ta'ala ma opo barang akhoda ono ayeuna nguasai ya Allah tawang ngalap walau ne kutub kade Allah mau tay barang atau kang ngawehi ya Allah wa kullu syai'in tay saban-saban sawiji indahu ing dalam sanding Allah bi ajali musamma iku tetep kalawan waktu kang den tangtu akan. Inna Allah ta'ala wakala iku ngawakilkan Allah birahim kalawan welas malakat ing malaikat yakulu ngucap ya malak aya robinut patundu pangeran ingsun anata utawi mapi rohmi iku tetep rupa cimani aya robidu pangeran ingsun anata utawi ayana mapi rohmi iku tetep getih gimpal Arabi murgoh tawa anata daging gimbal gitu. Baidaro nama katat kala ngarapkan Allah sapa Gusti Allah taala ayak diingyan tangga hukuman ya Allah khalqahu ing ngadamale ayeuna ting mudgoh kola maka ngadau ya Allah kola maka ngadau ieu malak ing lapad ayrobi duh pangeran ingsun sakiun anata utawi ayeuna iki dadamelan lah gitu anata utawi iki dadamelan iku kang silakam sehingga tahu bagja dakarun anata iku lanang aun saat tawa wedon pamaris maka iku opo sawiji-wiji utawi rizki ne pamal ajalu maka iku sawiji-wiji opo sawiji-wiji utawi ajale payuk tabu maka den tuliskeun kazalika opo kaya iki kabeh fil batni umihi ing dalam perut ibune ayeuna kemana ya yes si kholko ka tawamudgo wong meh. Inna Allah ta'ala satun Gusti Allah liak bidu ikona gagem ya Allah alilmu ing ilmu intizaan kalawan sakaligus yang tajihu tetapi ne bakal nyabut ya Allah ing ilmu minal ibadi sang pira-pira hamba walakin yak bidu tetapi ne ngagagem ya Allah alilmu ing ilmu bikabdil ulama kalawan ngamawatan ulama hatta idama buka sehingga orang ana temetep alimun sapa wong alim itakhoda maka ngajadikeunana sapa manusia ru'usa juhalan ing pira-pira pemimpin kang balarodo pasuilu maka den takon yeru sajuhala tahu maka metuakeun ieu si juhala lu sajuhala bigai ilmin kalawan orang-orang nganggo ilmu padalu maka sasar ieu padalu maka sasar ieu si ru'usa juhala wadolu lan nyasarkeun ieu si ru'usa juhala. Inna Allah satune Gusti Allah ta'ala yuhibbu iku mikademen ya Allah al-itosa ingong kang bersin maring sarta muji ingong kang bersin serta muji wa ikram sengit ya Allah ata'awusa ingong kang huwai paida sama katat kala berjiradun sapa salisira kabeh wa hamidan muji ya syahad Allah ing Allah kana maka ono hakon ayeuna maka ono hakon iku hak ala kuli muslimin ing atas saban-saban muslim kana maka ono dia kalakuan lah hakon iku jadi hak ala kuli muslimin atas saban-saban muslimin samiyahu kang ngarungu ieu si muslim ing atis ayakula di dia tah panana karena makono hakon iku kala kuli muslimin samiahu kang nguping ieu si muslim ing atis ayakula opo yen tang ucap ieu si muslim lahu kana atis ngucap lapad yarhamukallah amatas tasauba anapun utawi huwai fa inna mahya iku pastine utawi ieu tasaub minasyaitani ketep setengah saking setan fa idza ta'asaba maka tatkala huwai adukum sapa sira kabeh bayarudahu maka becik ayeuna nutupan ieu si ahad ing ayeuna tasaub ma satoa salagi kawas ieu si ahad
Pain hadakum maka satune salah si sira kabeh ida tasabai kutut kalah huai istihad dohiko maka susurian gumuyuh minhu saking hada syaitan sapa syaitan. Amma sayyidu walid adam anapun utawi sayyid walid adam yaumal kiamah anak utawi ingsun sayyidu walid iku sayyid walid gustine anak adam yaumal kiamah ing dalam dina kiamah wala pakhron ana gemede iku maujud wa biyadi dan iku tetep kalawan tangan ingsun liwa ulhamdi utawi ono aina bendera hamad wala pakhron ana gemede iku maujud wa malan ora ono min nabiyyin iku saking nabi yauma idin ing dalam dina iki ini yauma idin dalam dina sawiji adamun sapa adam paman siwahu maka wong siwahu salian adam ilah tahta liwali angin di bawah bendera ingsun wana utawi ingsun awaluman utawi permulane wong ya tansaku kang narima nyigar anu saking man al ardu sapa bumi wala pakhron ana gumede ingsun wana utawi ingsun awalu syafi iku permulaane kang nyapatan walul musyafa'i lan kawitane kang disapatan wala pakhron gumede ingsun innamal amalu ang utawi lamunan amal innamal amalu pastine utawi aina pikiran rahmatun iku kawalas minallah li umati kadu umat muslim laulal amal lamun ta ora ono utawi aina ngangen-ngangen lamun ta ora ono utawi ngangen-ngangen iku maujud ma ardoat maka ora ono nyusuan al sapa awalan ing anak wala goroson ono tatan ono nandur gorosa nandur kono algoris sapa kang nandur sajaron ing tangka inna bayarepu pastina uninga alpadla ing aina keutamaan li ahli fadli adu ahli keutamaan dawul fadli sapa kang andene keutamaan inti darul faraj utawi ngenteni aina kalenglang lesot kabingung datang kalenglangan harap minallah saking Allah ibadatun iki ibadah paman rodeo te sepong ayo rodeo krido ieu siman bil qalil kalawan kang satitik minariki saking rezeki rodia maka ngariduan Allah sapa Gusti Allah taala anu saking siman bil qalil kalawan satitik minal amal saking amal unduru ningali sira kabeh ilaman maring wong wa kang teh siman asfal iku leuwih di bawah mingkum saking sira kabeh wala tanduru sira kabeh ilaman maring wong wa kang teh siman paukukum iku di atas sira kabeh bahwa maka utawi nadru ajdaru iku leuwih pantes an la tajdaru ngarep yen ta ora nono ayana rakus sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah alaikum ya rasulullah unsur nulungin sira ahoka ing lur sira doliman ing kang dolim wa madlum atawa kang didolim kila kaifa ansuru kena ansuru alebo kaya apa nulungan ingsun ing ayana akho doliman kang ngadolim kala ngadawuh doliman kang dolim kala ngadawuh yana rasul tahjuruhu nyegah sira ing ayana akho wa tarudduhu lan nolak sira ing akho anidulmi saking kadoliman fa inna zalika maka satun ikilah iki tahjur nasruhu iku nulungane dolim akho kata alul jannah utawi ali surga man iku wong malah akan ngabek Allah sapa Gusti Allah taala uzunahi ing kupirana siman minas sana inas saking pangalame manusia ali ngatasi siman khairon ing bagus bahwa wala utawi siman yasma iku ngarungi siman saleh kalau nalang rekaman iku wong malah akan ngebegal sebus udunaih ning kupirana ieu si wong min sana inas saking pangalaman manusia alaihi ngatasi man syaron ing ala wala itu siman semua iku ngarungi siman awalu mau tawi kawitane barang yukdo kang dihukuman yasima bainanas yaumul kiamah fi dima iku tetep ing dalam dima piro-piro getih
au hangawayukeun Allah sapa Gusti Allah ila Ibrahim maring Ibrahim ya Khalil he kakasih ingsun hasin beuci ngabaguskeun sira khulqoka ing akhlak sira walau ma aku par sanajan nikutep semerta wong kafir tadhulu maka bakal manjing sira madakhilal abrar ing golongan pira-pira wong kang bagus fa inna kalimati kilmati maka satuhune kalam ingsun sabakot into iku andingini ieu kalam liman kade wong hasana kang ngabaguskeun ieu siman khulquhu ing ain ahlak siman an adiluha an udiluhanya udillahu an tegese ngaubi ingsun ing man pidili arsy ing dalam aub aras ingsun wa an askinahu lan ayana yenta lah tadi wa an askinahu lan yenta nampatkeun ingsun ing man khotiratal qudsi ing tempat aina kasucian ingsun wa an udniyahu lan yenta marakakan ingsun ing man minal jiwari saking natanggaan ing ingsun auha mamparin wahyu Allah sapa Gusti Allah taala ila Daud ing satune kalakuan kul ngucap sira lidalamati layad kuruni kadue peteng layad kuru orang ana eling sira ing ingsun pa ini maka satune ingsun kuru iku eling ingsun maning wong yad kuruna kang eling ieu si maning ingsun wa inna dzikrina satune elinge ingsun iya huming iyane wong akeh anahum ing harap yang tangalanat ingsun ing aina wong akeh Allah masjidin utawi kawitana masjid wudia kang den bangun ieu si masjid fil arding dalam muka bumi al masjidil haram iku masjidil haram sama masjidil aqsa usikum ngawasiatkeun sira kabeh ingsun ing sira kabeh bitaqwallahi taala wasami lan nguping kalawan narima wa taatan taat wa ing kana lamun ta'ana ieu siman abdan iku abid habasyan kang bangsa habasi paina maka satune kalakuanan man iku sapa wong yaisu kang urip ieu siman mikum saking sira kabeh badi sause ingsun pasiro maka berjalan ieu siman ihtilalan kalawan perbeda kasiron kang akeh palaikum maka wajib ing atas sira kabeh bisunati kalawan sunat ingsun wa sunatil khulafair rasyidin al mahdiyina kang awet pituduh kabeh tamassaku maka iku wajib tamassaku utawi yen ta ayeuna nyekel pageuh tawa tatagenan sira kabeh ing biha kalawan kabeh tawa sunat wadu lan hamham sira kabeh alaihi atawa hamham lah alaiha ing atas sunati binawajidi kalan pira-pira careham isira careham wa iyahum lan wadi sira kabeh wa muqaddasi serta pira-pira anyar wa muqaddasatil umur lan wadi sira kabeh wa muqaddasatil umur semertane pira-pira anyare aina pira-pira urusan paina kula mudasin maka satune saban-saban kang anyar bid'atun iku bid'ah wa kula bid'atin lan satune bid'ah dalalatun iku sesat wa kula dalalatin lan satuhune dalalah pinari iku tepinar Alhama parin wa ya Allah sapa diri si Allah ila Daud maring Daud ma indik orang nono saking abid iku tetap saking orang nono saking abid ya atasimu tatagenan ieu si abid di kalawan ingsun duna kholki orang nono ayeuna kholki naon orang nono kholki dadamalan ingsun arifu kuning ingsun zalika ing kila abad min niatihi saking niat abid patakidu makang watan ieu si abid ing abid as-samatu apa langit piman kalawan makhluk piha ing dalam samawat ila jata ing ngajadikeun ingsun lahu kadue si abad min baini zalik saking kila iki ayeuna samawat makhrajan ing tempat metu wa malan orana min abdin saking abid di atas simu kang ayeuna tatagenan tawa ngaraksa abid bi makhlukin kalawan makhluk unik kang salian ingsun haripu ngawaruhi ingsun
zalika ikilah abad miniati saking niat abad ida qatatu tatkala mutuskeun ingsun asbabas sama ing pira-pira aina sabab aina ing pira-pira sabab hujan min baini aidihim saking antarane ayeuna yadeh saking antarane Arab ayeuna si abad wa arsahtu lan arsahtu ngalingi ingsun alhuya ing ayeuna handap mintah tikodamahi saking ayeuna di bawah delamakane si abad wa ma lan ora min abin saking hamba yuti uni kang aweh ye si abad ing ingsun illa wa ana angin utawi ingsun muti iku kang aweh ingsun ing abad qabla ayas ani sadurunge tatakon si abad ing ingsun wa gopiru kang ngahampura lau ka si abad qabla istagfir ngem sadurung jaluk hampura si abad ing ingsun awala sumratin utawi kawitane golongan tadkhulu kang manjing ye si jumroh ajanata ing surga ala suratul qamar hatta ing atase rupa qamar lailatul badri dalam dengan benar. Mana tanahnya kita tahu lah tawi salah benar tadi tawi kawitane golongan tadkhulu iku bakal manjing ieu sumroh janata ing surga tadinya walajina nutayung akah ala asarihim ini dia punya waladina lanu akeh itulah ala sarihi mengatasi sabadane aina zumroh kasadil kaukib utawi di dia waladina kasadil kaukib iku kaya leuwih aina banget bentang duri bisa main dalam langit ido at sabada ido atan apane padangi kulubuhum utawi piro-piro hatene kabeh ala qalbi rajuli ketepi ngatas hati rajul wahidin kang sawiji la ikhtilaf orana beda-beda iku maujud bainah mingama antarane kabeh wala tabaggudun lan ana silih bebenduan iku maujud wala tahasudan lan silih hasud iku maujud ala unabbiukum anata oranono aina unabbiukum ngawartakeun ingsun biabdoli sekalawan lewi abdul mina darajati siyam wa salat wa sedekah qalu ucap ya sahabat bala mohon kala ngadaw ieu nabi islahu datil yamin utawi matutaken kang anduwene perpecahan faida pasada maka tatkala rusak datal bayin kang anduwene pepecahan hiya ieu datal bayin hal halikoh iku aina megat kabagusan ala eling-eling uhadisukum nyaritakeun sira ala ulah hadisukum anata nyaritakeun ingsun ing sira kabeh bima kawan barang dihilukum kang nganjingkeun ieu sima ing sira kabeh janata ing surga adorbu bisayep tegese aina mukul kalawan sayap nyabat wa ikramu dayap lan ngamulyakeun tamu wa ihtimamun lan aina ngagumatikeun bima waktu salat kang pira-pira waktu salat wa isbagud duhur lan nyampunakeun wudu bilaili ing dalam wengi qarati kang adem wa itamu ta'am lan aya papanganan ala hubi ing atas wong kang demen dening ayeuna makanan ala ukhbirukum sampai